Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang kula Diah Ayu Oktalina Sundari. Wonten mriki kula badhe praktek ngajar kanthi materi cerita rakyat Candhi Prambanan. Sugeng hamirsani. Sugeng enjang para siswa. Saged dipun pandegani dedonga rumiyin. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para siswa. Kados pundi pawartanipun dinten menika sami sehat? Alhamdulillah menawi sami sehat. Oh, wonten ingkang boten lebat sinten? Mas Randy sakit napa, Mbak? Nggih. Oh, panas. Sampun wonten serat ijine? Sampun, nggih. Mengke kancane sing boten lebet dipun kabari menawi wonten tugas basa Jawi nggih. Nggih. Oke, dinten menika pepanggihan dinten menika badhe sinau bab cerita rakyat. Mboten usah buka buku rumiyin, sedaya mirengaken buayu rumiyin teng mriki, nggih. Cerita rakyat ingkang badhe Bu Ayu criosaken inggih menika cerita Candhi Prambanan, nggih. Wonten ingkang sampun mangertos cerita Candhi Prambanan? Oh, sampun. Oh, dereng, nggih. Menawi dereng saged nyimak cerita ingkang Bu Ayu criosaken, nggih. Sampun siaga. Oke. Ing jaman biyen yaiku ana daerah kang duweni kraton kanthi asma Kraton Prambanan. Dipun pandegani utawi rajane asmane yaiku Prabu Baka. Nah, rakyate Kraton Prambanan iki padha urip makmur lan tentrem. Ing salah sawijining dina, Kraton Prambanan iki arep diserang saka kraton Pengging kang dipun pandegani yaiku Bandung Bandowasa. Amarga Kraton Prambanan kuwi ora siaga, banjur kalah saka kraton Pengging. Prabu Baka kaliyan pasukane seda sesarengan. Nah, amarga kasil menang saka peperangan kuwi mau, Bandung Bandowasa wonten ing Kraton Prambanan kepanggih kaliyan putri kang sulistya rupane. Sulistya iku tegese ayu banget rupane. Kang asma Rara Jonggrang. Rara Jonggrang kuwi mau putrine Prabu Baka. Nah, nalika kepanggih kuwi mau, nalika ketemu kuwi mau, Bandung Bandowasa langsung tresna kaliyan Rara Jonggrang. Bandung Bandowasa nglamar Rara Jonggrang. Rara Jonggrang iki ngerti yen Bandung Bandowasa sing wis merjaya utawi sing wis mateni bapake. Dheweke tetep nampa panglamare Bandung Bandowasa kanthi syarat Bandung Bandowasa nggawe candhi 1000 candhi kanthi wektu sedina sewengi. Nah, Bandung Bandowasa iki njaluk tulung karo jin lan setan. Nalika Bandung Bandowasa kuwi bangun candhi kuwi mau saka kadohan, si Rara Jonggrang kaliyan dayang-dayange padha ngawasi. Aduh, Mbok, kae piye? Bandung Bandowasa arep rampung anggonipun gawe candhi. Iku omonge si Rara Jonggrang. Dheweke wedi yen Bandung Bandowasa kuwi kasil bangun 1000 candhi, Rara Jonggrang kudu gelem didadekake garwa Bandung Bandowasa. Ya wis, ngene, Mbok. Tulung aba ngendamen lan lesong-lesong kae tutuken. Nah, nalika damen kuwi diobong lan lesong-lesong kuwi padha muni, banjur si jin lan setan sing ngewangi Bandung Bandowasa kuwi mau padha mlayu ke weden. Dikira wayah esuk kuwi wis teka. Bandung Bandowasa bingung, isih yahmene kok ana bengdamen lan swara lesung. Dheweke ngerti yen dibodoni karo Rara Jonggrang.
Bandung Bondowoso muntap lan nesu kalih Rara Jonggrang. Sakmenika Bandung Bondowoso ngesabda utawi ngutuk Dewi Rara Jonggrang dadi 1000 candhi kanggo ngganepi candhi kang cacahe 999 kuwi mau. Kurang siji banjur disabda Rara Jonggrang dadi candhi ingkang ngganepi candhi kuwi mau. Nah, banjur wis jangkep 1000 candhi. Nah, kuwi mau kurang luwih kirang langkunge cerita Candhi Prambanan. Wonten pitakenan? Menawi boten, Bu Ayu ingkang badhe nyuwun pirsa. Sapa mau sejenenge bapake Rara Jonggrang? Sinten? Nggih, Prabu Baka nggih leres. Sing merjaya Prabu Baka sinten? Sinten, Mbak? Oh iya, Bandung Bondowoso. Pinter. Berarti sedaya sampun nyimak kanthi temenan utawi tenanan anggenipun sinau. Nggih. Kangge tugasipun dinten menika, para siswa saged nyariosaken malih utawi menceritakan kembali isine cerita Candhi Prambanan kanthi waosan utawi basane dhewe-dhewe, nganggo basane dhewe-dhewe. Mau wis nyimak, wis ngrungokke kanthi cetha, banjur diceritakake dhewe-dhewe kanggo basane dhewe-dhewe. Menawi sampun, tugas ingkang kalih nggih menika mengidentifikasi. Mengidentifikasi itu goleki unsur intrinsik. Unsur intrinsik wonten ingkang kemutan apa kemawon? Ada yang ingat? Ya. Unsur intrinsik iku ana tema, paraga, paraga iku tokoh. Lajeng wewatek utawi watak, terus latar iku keperang dados 3. Pinter wonten apa? Panggenan, latar swasana lan latar wekdal utawi wektu. Panggonane mau ning endi wae? Wektune kapan lan suasane kados pundi, suasanane kaya piye wong ing crita kuwi mau. Lajeng bar latar apa? Alur. Alur ugi kaperang dados 3. Alur maju, mundur, kalian campuran. Menawi sampun alur napa malih? Nggih, amanat iku nek ning basa Indonesia, nek ning basa Jawa duwe dhewe jenenge asmane piwulang luhur utawi pitutur luhur. Iku padha karo amanat, pesan yang terkandung di dalam sebuah cerita. Nah, menika dipun identifikasi digoleki unsur intrinsike kang ana ing cerita Candhi Prambanan. Sampun cetha sedaya? Sampun wonten pitakenan menapa mboten? Oke, menawi mboten saged dipun garap sakmenika. Menawi sampun saged dipun kempalaken wonten ing mejanipun Bu Ayu. Nggih. Wonten pitakenan? Mboten. Menawi mboten wekdalipun sampun cekap, Bu Ayu pungkasi kemawon pepanggihan minggu ngajeng tesih bab cerita rakyat menika nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang. Matur nuwun awet kawigatosanipun panjenengan sampun mirsani video praktek menika. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang.